Hasbuna Allah wa ni'mal wakil nikmat kene no ya sesarengan para kanca ya apa iki awake dhewe ana ngendi ana ing dusun Demalang ya Desa Kudu utawa Kelurahan Kudu ya Kecamatan Baki Kabupaten Sukoharjo omahmu ngendi omahku ya kuwi ana ing dusun
Karangasem, Desa Sraya, Kecamatan Jaten, Kabupaten Karanganyar. Dadi Karanganyar nyang Sukoharjo, Jaten nyang Baki ora adoh, udakara ditempuh perjalanan ya mung 20 menit. Yen ngono kowe apal daerah Sukoharjo, daerah Baki kene, insyaallah aku rada apano. Mongko kene kuwi ana Demalang ya kudu setiap tahun mengadakan wayangan nek ora kleru wiwit tahun 82 nganti tahun 2026 wis selalu dan selalu gelar kabudayan wayang kulit. Pancen ya kaya ngono. Dadi ing antarane Karanganyar Sukoharjo ora adoh, Jaten yang Baki ora adoh, Sraya nyang Kudu ora adoh. Kowe rene wis ping pira? Nek tak itung aku rene iki udakara wis ping pisan iki jian. Oh. Ping pisan iki, heeh. Iki pomo ora nek wahyu sing kleru ngono tak kira awake dhewe ora iso ngabyantara sowan mrene merga kene iki selerane iki selera tinggi no. Oh ngono heeh. Tedak turune panjenengane almarhum Bapak Haji Anom Surata. Oh, ngono ah. Biyen nalika isih sugeng uga Mas Marseno Sleng, lupute ngono Mas Bagong Darmono, medune nyang Mas Amar Pradapa. Lah kok taun 2026 iki panitia goleki aku kuwi apa ora teges wahyune iki kleru to, Nduk? Lah ya ora ndene ngono. Awake dhewe iki kulino diamati ana ing YouTube. Masa ya kepengin mbuktekne kaya ngapa to alang ujure awake dhewe lan kanca-kanca Dwijalaras Indonesia. Ngono ya, Nok? Ya. Mula mrica kecut sak unik-unine yen ana kekurangane nyuwun pangapura, ana growal-growale ora iso alus kaya tedak turune Pak Anom Surata, ya nyuwun pangapura. Pancen awake dhewe ciri khas iki wayangan pesisiran utawa wayangan cara gradakan sing penting gayeng semeting rame. Lah iya pancen ya kaya ngono no. Mula setiap dalang itu mempunyai ciri khas masing-masing dan mempunyai jati diri masing-masing. Oh ngono ah. Tak kandhani no. Ngopo? Aku lugune iki sore mau kuwi jagongan kelawan panjenengane ketua panitia sapa? Panjenengane Pak Sunarmo saha Pak Suyono ki asine kaget. Iya. Nuwun sewu ya, ora kok jeneng aku ki pamer ora. Wit poncot wetan lor kidul kulon aku wis tau ngambah tekan Sumatera, Kalimantan, pancen pojok wetan meh mepet ana ing Malaysia ki wis tau. Ya. Ditanggap ana Kementerian Dalam Negeri ki wis bola-bali, ana Gubernuran bola-bali, ya. Ana ing kabupaten awake dhewe wis ora ketung, uga ana kecamatan ki wis pirang-pirang, ana desa ki wis pirang-pirang. Ning aku kuwi lagi ngerti bahwasannya pada malam hari ini ki dudu kecamatan, dudu kabupaten, dudu desa, ning sebuah kampung kecil yang bisa menghadirkan awake dhewe yang sangat luar biasa. Penduduknya mung 300 bisa nekakne Dwijalaras Indonesia tanpa guyub, tanpa rukun, ora iso tepuk tangan buat masyarakat Demalang. Oh, ngono iya. Kaya ngono ya heeh. Pancen ya kaya ngono tenan. Lek ku ngerti ki sore mau bar magrib jagongan karo Pak Suyono, karo Pak Sunarmo. Mriki namung sak kampung Mas Kangko. Mriki niku namung 6 RT. Dadi sak dusun. Oh, ngono ah. Lagi sore mau ngerti. Upama aku wis ngerti sadurunge. Tenan, Nduk. Gandeng sing nanggapi mung sak dusun. Wi, upama duwite rong dilunasi, ki tak balekne separo, tenan. Oh, ngono ah. Lah gandeng dek inginane panitia mara ningku dilunasi. Oh ya wis kadung teh duwite. Oh ngono ya yang iya iki sak dusun. Sak dusun udakara iki masyarakate mung 300. Oh 300 iya. Luar biasa ya 300. Dadi hajate wong sak dusun, hajate wong sak kampung, hajate wong sak 6 RT. Mula dicara Rah Rasul utawa sedekah bumi, bersih dusun, rasulan sadranan. Iki hajate wong sak
kampung Demalang mula kudu dileki karo tirakat nganti para esuk nganti bubar iki engko kok bar limbukan kok mulih bar limbukan kok kondur rugi lek urunan nyato 50 ngono lho Kang. Oh ngono ya heeh. Iki urunane nyato 50 ya iya. Ngatasé mung sak dusun. Heeh. Wong 300. Heeh. Iso nanggap awake dhewe. Heeh. Skala kecil mung sak dusun nanggap awake dhewe kuat. Lah kok kecamatan kok urung nanggap iki ora isin aku. Nah aku dadi camate isin kok nduk kuwi. Mosok ya kalah karo wong sak dusun. Lah iya heeh. Iki mumpung dirawuhi penjane Pak Camat Mbaki. Ya. Jare Bapak Sutarto. Heeh, Mbah nuwun. Ngono ya yang iya. Wah, luar biasa iso nyambung silaturahmi lawan para wargana kene luar biasa. Sambutane mergo kene iki wis acara wit nomakuna. Wit biyen nganti saya ini tanpa kendat anggone nganake ruwah rasul utawa nyadranan utawa bersih dusun. Iki wujud rasa syukure para warga masyarakat terhadap Gusti Kang Maha Kuwasa Gusti Allah Subhanahu wa taala atas apa yang dilimpahkan berkah saka panjenengane setiap tahun sekali disyukuri minangka tandha matur nuwune para warga masyarakat nyang pangeran. Ngono ya, Nok? Ya, heeh. Iki adicarane asline bersih dusun utawa nyadranan iki asli acara kedua. Terus intine apa? Intine pada malam hari ini asline acarane peresmian Tugu Lilin iki lho. Ya ora. Iki pancen biyen ning kono ora kena dipindah-pindah kok, heeh. Oh, ngono ah. Iki dikeprukne iki Badar Anjani lho, Nduk. Udu. Ayo, aku mau sore bar ngisaan kanca-kanca klenengan orek-orek gawe lagu. Oh, gawe lagu, ya. Lagune apa? Ya sing magebokan kelawan dusun Demalang. Apa to adicarane bengi iki? Aku mau nulis sedela insyaallah dadi tembang. Iki bot-bote nggonku tresna kelawan para warga masyarakat Demalang sing wis mercaya kelawan awake dhewe. Sebuah lagu untuk masyarakat Demalang. Oh, ngono ah. Eneng bawane ya ana lagune Sinom no. Sinom aku njaluk Mas Bawa. Mas Retno Wibowo sing bawa heeh sing magepokan kelawan bengi iki engko gen dimidangetke kelawan panjenengane para panitia, Pak Lurah, Pak Camat serta secara keseluruhan warga masyarakat. Sing nonton pirang-pirang. Ngeten iki nggih namung sak warga Demalang tok, Mas. Enten sing saking Jawi wonten? Saking Jaba Demalang wonten? Mboten isin to sampean, mbok nangkap dhewe. Ayo. Ngono. Ning alhamdulillah sing rawuh akeh ya jenenge ngantase mung dalang sak awake dhewe. Lah iya. Ya Mas, ki karya engko dilebokke nggon dangdut. Oh, ngono ah. Sadurunge Mbak Elisa Orkarus Alaso, heeh. Wis rawuh ya wis. Mangkat rene iki mau enting kok, Nduk. Mbak Elisa, heeh. Mergo kepengin srawung lawan warga masyarakat Demalang sing angka 2 awan mau dhek entuk DP entuk panjer. Oh ngono. Entuk DP saka sapa? Saka ingsun. Oh ngono. Aku arep mangkat rene malah enek dayoh to, Nduk. Enek dayoh saka Batang, heeh. Rasane wayangan sok bulan Mei lan delalah sing disuwun ki Mbak Elisa pas longgar. Ya heeh. DP-ne tak transferke Mbak Elisa. Ya heeh, ya. Ngono, coba diaturke Mas. Ya, ya. Sinom. Bersih dusun ing Demalang. Wis cetha bersih dusun utawa nyadranan utawa ruwah rasul beda-beda namanya ning intine padha niate padha bersyukur kepada Tuhan yang Maha Esa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh ngono ah. Iya ya syukur ki bakal ditambahi sing ora gelem syukur bakal nampa pasiksan. Heeh tenan Nduk. Mau aku ya salat jamaah ning nggon kae musala kono kae. Ya wah jamaahe pirang-pirang membuktikan bahwasannya masyarakat ana ing Demalang kene iki
ngibadahe ya bakoh, ngibadahe ya rasa, ora ninggalke nyambut gawene, nyambut gawe sregep ngibadahe ya rasa. Tenan, lingkungan Demalang ini lingkungan agamis, agamane kuat. Nek ora percaya, jam 3 sore dolano ning Demalang kene. Langgar masjid, musala kok adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong Demalang iki langsung mak gruduk neng sawah, Nduk. Lho. Kalau iso neng sawah ora neng masjid, neng sawah kuwi ngampiri kancane. Oh. Ngampiri kancane. Heeh, angger sik pertama iki Banyolan akeh nduk. Oh, ngono. Ngampiri kancane, Kang, lemu macul leren, lemu nandur pari leren. Kalau ditimbali karo Gusti Allah nyambut gawe ya kena, ning aja ninggake ngibadahe. Yo, kabeh sing neng sawah bareng-bareng jamaah neng masjid. Iki sing diarani balance utawa seimbang. Hei, menungso, kowe nyambut gawe kanthi sregep kaya uripmu bakal 100 tahun meneh. Ning kowe ngibadah kanthi kusuk kaya dene kowe sesuk ditimbali karo sing gawe urip. Ini yang dinamakan balance utawa seimbang. Oh, ngono. Demalang bersih dusun. Terus Mas. Kudu kecamatan Baki. Desane Kudu ya kecamatane Mbaki. Kabupatene ngendi, Mas? Kabupaten Sukoharjo. Cetha ya alamatnya komplit. Aku sangat salut dan sangat luar biasa, acung jempol untuk masyarakat di sini. Kerjasamanya sangat luar biasa, patut nggo percontohan. Sak dusun, tenan kok. Sak dusun kok iso wayangan kaya ngene gayenge. Ya, syutinge apik, sound sisteme bergas. Oh, ngono ya tenan kok, Nduk. Pomorong lunas no tak balekne separo kok. Lah ya. Ngono, wis ora ujar ora kaul, Pak De, Mbok De, Bapak Ibu, ora ujar ora kaul disekseni kaki danyang Nyai Danyang ingkang mapan wonten Demalang mriki. Upama sok taun ngarep kersa nanggap kula malih, ora ujar ora kaul, tak kon bayar padha kaya biasane. Tak kira lek kon bayar separo, potonganmu delok anggotaku ki akeh dhewe lho ki. Rombongan dalang ki yoga paling akeh dhewe Dwija Laras Indonesia. Sing ngendang tong dhewe, ngetuk dhewe, ya toh. Sing tukang beduk dhewe, kendang jaipong dhewe, gong Cina dhewe, sing ngempul wong papat. Oh ngono. Yoga kok iso nganti wong 35 ki lek ra. Dwija Laras Indonesia. Heeh. Aku lek sore seneng, nek isuk wis kudu muring-muring kok turahe kok sithik menang. Ambemu. Ora ndene ngono kuwi rombongan. Ya, terus Kabupaten Sukoharjo. Oh, ngono. Terus isik tembange. Ya, Oh, Mas, bacute. Saben warsa den pengeti. Saben parasok itu tegese saben taun den pengeti. Oh, ya. Ruwah Rasul, nyadranan iki, tanpa kendhat. Wah, ya luar biasa. Iki srana apa, Mas? Srana silaturahmi. Sakliyane silaturahmi apa, Mas? Rasa syukur mring juang aku. Srana silaturahmi. Oh, silaturahmi. Nglaketake ngreh paseduluran, pasederekan sing nalika pilkada mbiyen beda penemu, beda-beda sing dipilih, ning srana wayangan iki mempersatukan kembali. Oh, ngono ya. Terus prasepuh lan taruna. Lah iki sing perlu digaris ngesori kanthi kandel.
sing tumandang iku ora mung para pinisepuh ning para taruna, para pemuda dan pemudi kuwi melu andel dalam adicara kaya ngene iki. Nek adicara nyadranan kaya ngene iki sing repot para pinisepuh, kuwi sing nom-nom ya melu mbantu, karang taruna ya melu mbantu. Oh, ngono ah. So nek acara Agustusan sing duwe gawe cah nom-nom, sing sepuh-sepuh ya melu ndukung. Ini yang dinamakan saling mendukung dan saling mengisi, uga saling membantu. Oh iya iya. Ya ya kaya ngono ya hebate. Heeh, kerukunane kena nggih conto. Wah ya nom-nomane padha sengkut lek padha mbantu kelawan para sepuh. Laden-ladene utawa sinoman. Sinomane ku lek nom-nom kuwi ket sore iki ra leren lho. Sinomane iya. Ngladeni para tamu undangan daharan unjukan tanpa leren tur lek nyambut gawe tanpa mengenal lelah tur karang taruna utawa sinoman ning kene utawa peladen ning kene kuwi lek nyambut gawe ki cak cek cepet-cepet satset saking cepete saking satsete para karang taruna sinoman lek nyambut gawe sore mau aku dikeki wedang rong tak ombe wis dikukuti kok ambemu ora dikukuti ki sing adem diganti sing panas ah mancen kepara nyoto. Jek akeh lho nduk iki banyolane. Iya iya heeh iya. Iya. Terus gotong royong. Hah? Terus nyawiji. Gotong royong terus nyawiji. Oh, ngono. Ah, sing sepuh, sing nom dadi siji, bapak-bapak, ibu-ibu, mbak-mbak, mas-mas. Ya. Oh ngono ah ya gotong royong guyub rukun ah nano ya memuji piye Mas memuji sadaya manggih raharjo Allahumma amin sedaya manggih raharja wilujeng nir sambikala ya pancen ya kaya ngono ya dibacetke ndangdute nok tanpa latihan ya tanpa latihan golek enek kacar-kacare ana klira-klirune kanca-kanca awake dhewe nyuwun pangapura mergo iki spontanitas tanpa ada latihan oh ngono ah iki bot-bote rasa tresnaku kelawan warga masyarakat ana ing Demalang sebuah lagu bersih dusun kampung Demalang dipersembahkan untuk para pamirsa sedaya. Yuk, dados buka saron. Yuk. Turu. Renggang agung gamelan kerangin vokal cetha. Yuk. Bersih dusun,
Mringgang agung alhamdulillah lancar walaupun tanpa latihan ning nyatane kanca-kanca tetep cerdas. Oh, ngono kompak. Heeh. Iki lagune anyar. Heeh. Aku ya tau gawe lagu ngono ndek nginane Januari ki ning Bluro. Ya acara ngene iki bersih desa ngene iki ya tak gawene lagu anyar ngene iki ning Bluro ndek iki panitiane munggah panggung nyawer aku dhuwit 1 yuta kuwi ning Bluro ning kene mbuh. Sudah. Ora usah njaluk imbuh. Oh ngono ya. Awake dhewe dipercaya karo masyarakat Demalang Baki kene wis mujudake kanugrahan kanggo awake dhewe. Ngono ya nak. Ya pokoke tetep awake dhewe nyambung pasederekan lawan sedaya warga masyarakat utamane para panitia. Ngono. Sapa nduk panitiane? Penanggung jawab penjane Bapak Sumaryono. Ya, ketua. Kuwi panjenengane Bapak Sunarmo saha Bapak Suyono. Pak Sunarmo utawa Pak Narmo ki daleme sing kanggo pondokan ya. Setiap tahun mesti pondokane utawa transite pengrawit karo isinden karo dalang ana daleme Pak Narmo. Oh, ngono Mulai ngono daleme kebak panganan. Oh, daleme Mila nyuwun pangapunten dumateng menjane Bapak Sunarmo daleme dadi reget. Daleme dadi kotor berantakan mergo dinggo transit kanca-kanca wiyaga lawan kanca-kanca waranggana. Oh ngono nggon ngemper latar mau walah panganan tumpuk-tumpuk sego ya. Nang nggon ruang tengah ki ana jajan-jajan ya tumpuk-tumpuk daleme Pak Sunarmo. Ya ngarepan sego tumpuk-tumpuk nggon omah. Jajan tumpuk-tumpuk, urung nggon kamar mandi utawa nggon kolah kuwi kumbahan ya tumpuk-tumpuk. Urung sempat umbah-umbah kok lha ya. Wong nyatane alhamdulillah dawuhe panjenengan Bapak Camat leres. Wingi bengi iki udan kaya disuntak. Oh, ngono Wiwit awan nganti esuk udan ora terang. Alhamdulillah bengi iki diparingi tungkas, diparingi terang. Oh, ngono Ya. Muga-muga kabul kajate ya para warga masyarakat ana ing kene. Slendra Sanga nak. Oh, Slendra Sanga. Kabul kajate ya. Sekretarise penjane Bapak Waloyo saha Pak Sunardi. Ya. Bendaharane penjane Bapak Sriyanto saha penjane Bapak Haryono. Ya. Lan disambung lawan seksi-seksi penjane Pak Heri Sumarto, ya, Pak Pujiono, Pak Seno Raharjo, Pak Siswo Diarjo. Pak Sri Raharjo, Pak Didik, Pak Tulasno so Pak Raharjo. Oh ngono disengguyung kabeh para marga masyarakat muga berkah salaminyo sawise nganake wayangan bengi iki muga-muga dadi asrana dusun Demalang dadi dusun ingkang badatun tuyibatun warapun gopur gemah ripah lo jinawi kerta tata raharjo murah sandang lawan pangan ada saka bencana alam digampangke lek golek rezeki dawake umure Kang Sarto diparingi sehat awake selamat donyane selamat akhirate Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Yuk merangkak berdiri sedaya Paranggono Dewi Jalaras Indonesia. Melebar ke kanan bolok.
kompak selalu kanca-kanca Dwi Jalaras Indonesia. Satu kali lagi Mas ya. Berkah untuk masyarakat Gemalang, Kudu, Kecamatan Baki, Sukoharjo, makmur. Lakone bengi iki sirnane angkara murka. Ya. Sing duweni karep, duweni sedya sakwise dienekke wayangan ing bengi iki angkara murka iso musna, iso ilang saka ing Demalang wekasane mung karek ayom-ayom tentrem nir ing sambikara murah sandang panganan papane kuwi sing dikarepake, Nduk. Ya. Filosofine kaya ngono. Heeh. Angkara murka kudu sirna, Sengkala kudu sirna, mung karek ayem tentreme para warga masyarakat murah sandang panganan papane. Ya, lakone Bharatayuda. Minangka simbol angkara murka ya kuwi siji Sengkuni, loro Duryudana, simbole angkara murka. Angkara murka men ilang saka bumi Demalang, Kudu, Kecamatan Baki, Sukoharjo makmur. Oh, mula simpingane iki beda karo liyane no. Ora enek butane ya, ora enek. Mesti para penonton, para pamirsa mau gagas lho, simpingane wayang kiwa tengen kok ngono. Ya, digawe beda. Banyak yang membicarakan Kurawa ki cacahe ana 100. Ning belum ada yang membuktikan Kurawa 100 kuwi kaya ngapa wujude. Lah malam hari ini saya buktikan iki sing disimping sebelah kiwa iki kabeh para Kurawa 100. Nek ora percaya itungen. Ngono. Dadi iki Kurawa cacahe 100. Heeh, sing kondang Kurawa biasane Duryudana, Dursasana, Kartamarma, Citraksa, Citraksi. Ning sapa sing ngerti iki lho Kartipeya,
gitu dur prakempa, dursa, subala dan lain sebagainya ora nek sing ngerti. Ya iki wayangi golek ana dhewe. Wo. Tur ya Prada Mas kabeh. Lah sing pingantengen iki kabeh para Pandhawa, ana Werkudara, ana Gatotkaca, ana Antasena, ana Seta, Utara, Prasangka, Setyaki, Kresna dan lain sebagainya. Iki dalang sak donya rung enek sing gablek liyane awake dhewe. Wo ngono. Kaya ngene iki, heeh. Larang lho nduk iki. Pajero anyar sitok iki. Ngono, heeh. Lah iya. Maka Prada Mas saiki regane larang. Oh, larang tenan saiki. Ya. Ya.